Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi lafdin akhar. Ing dalam kata-kata kang liya. Qur'ane azallahu Allah tahta dilli arsyi. Azallahu Allah tahta dilli arsyi yauma la dilla illa dilluhu. Azallah ngaupi. Hu ing lali ya, iki terus wingi. Sapa Allah tahta dilli arsyi ono ngisore aupi istanane Gusti Allah. Yauma la dzilla ing dalem dinane ora ana aup-aup illa dzillu kecoba aup-aup ing Gusti Allah. Ya rusuk ireng man-man ngarepi kuwi gampangane. Iki sindiran kabeh mau. Kapan wong wis dislametno Gusti Allah. Gak ono maneh sing iso nyelametno kejaba Gusti Allah. Wadzukira wa dzakara lan rangno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajulan ing wong lanang ya ini raja-raja rusukno. Kana kang ono rajul musrifan ala nafsihi. Khusiba walam yujad lahu hasanah fakila lahu. Kana ono rajul musrifan ala nafsihi. Kata-kata israf iku jarung saiki apa ta keterlaluan. Ala nafsihi melarat no, maksudnya Allah yang atas awak dhewe ne rajul cawung kok kenemen belas gak tau nyeleksi awake. Malam yujad mengkora dan temu lalu kedua rajul hasanatun no kebagusan babar bilas on wis bilas ke anu kabi ambil elek kabeh kelakuane. Fakir lama kedem dauna lalu maring rajul al amilta ono to tau ngelakoni siro khairan yang kebagusan. Apa awakmu gak tau ngelakoni keapian ketu babar pisan. Maksud saya gue tau ngelakoni ampe belas wakola moko ngucap sapa rajul lamboten kula mboten tau ngelakoni keapian sama sekali misu dilandrati ila ani kejaba saat temennya ingsun kuntu kono sapa ingsun ono-ono rajulan iku wong lanang utahe nemes kang ngutangi ingsun ana sak menungsa kula niku tau ngutangi wong fakul mongko ngucap ingsun liputiani maring pelayan-pelayan ingsun kula ngomong datang pelayan kula samihu al-musyir wa anziru al-mu'sir samihu padha gawe gampang sira kabeh ya al-mu'sira wong kang mampu-mampu nyokno mampu aja dipersulit ya wa anziru lan nyerantekno sira kabeh al-mu'sira wong kang kemelaratan-kemelaratan nyokno gak diserantekno aja ditodong. Nah itu keapian gara-gara itu loh wong malah ada pengapuran yang Gusti Allah padahal gak tahu sembahyang, gak tahu poso gak tahu ngelakuinnya apa mek lo ini ada orang butuh duit diutangi gak iso nyaur diserantai ada sampai iso ini kapan gara-gara itu malah oleh pengapuran yang Gusti Allah. Wa fi lafzin akhir dalam kata-kata kang liya
Wata jawazu alal muksiri. Wata jawazu lan podo gawe gampang sira kabeh. Alal muksir ngatasi wong kang kemelaratan, wong miskin, wong kere jene muksir. Nek ana wong kere-kere gawe gampang ya aja ditagih. Aja ditemen-temen ditodong nek tuku apa-apa. Kuwi ngomongane pegawene tokone. Makala mongko ngendika sapa Allah taala nahnu ta kita ku ahakul berhak bidzalika kala mongko no bidzalikal musamahah. Mudin sing gawe gampang Gusti Allah mingka ngungkuli marang sira. Lha kok ana wong lho gawe gampang gak nagihan lho gawe gampang murahno barang ini kapan diutang. Kaya ke Gusti Allah gengsi wah aku gengsi nek ketunggulan wong iku. Dadi wong sing ngono iku langsung oleh pengapurane Gusti Allah. Mingka tinimbang sira fatajawaz ambo andu wa ghafaralahu. Tajawi ke semakna nyepura semakna gawe gampang. Fatajawaz jika podo mek sing nguri ya. Nggo gawe gampang sapa Allah andu marang man. Menangmu ini tau aja aduh iya man tau no wah kalau nyepuro Allah lah maring man no maring rajulan ya kan gara-gara wong mau selalu gak mempersulit nalikane perdagangan gampang no nalikane untuk diutang gak ditake ikulah kasarane oleh pengapurane Gusti Allah. Saiki kudu iso ngono, tapi aja dadi wong sing gak nyaur nalikane ndutang, dadi malah petaka. Kaya iso mlebu swarga janji durung nyaur bisa nang akhirate. Wafi lamdin akhir dalam kata-kata kang liya. Wata jawazu anil muksiri. Apa ayo ini sore wakola ngendiko kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya man akrodo dinaron ila ajalin manut sampean akrodo ku ngutangi man ngutang no man dina sak dinar kono model duit dinar ila ajalin sampai si jining mongso. Wong kalau ngutang no duit terus mundur sampai pirang-pirang ulan. Falau mongko kedue man bikuli yaumin saben-saben dino sedekah ta sedekah. Ila ajali sampai nyaure ngono wae ya. Dinar mau. Sampeyan ngutangi wong duit kira ja. Kok duit 1 juta sama utang nawong ya gue saben-saben sedina podok sedekah 1 juta ini sampai saulan sama ngutangi podok sedekah 30 juta katanya ini sama ngutangi wong wis ojo ditage-tage jarno ae soalnya apa tiap-tiap dino sama podok karo sedekah duit itu mau sama nuagian kok utang gak rong dino bertake, ayo, no. Lho, kasarane on. Kene jogondo-gondo aku ngono ae. Wah, kek kok tak total empe 20 miliatan. Duitku sing diutang wong gak nyaur. Ono sing mati wong tuban diutang piro 40 juta. Lho, ngono iku bojone nangis rene, kira gak duwe pirang-pirang. Dadi kene iku kowe mlebu swarga liwang ngutangi wong cek gak disaur cek mundur jogondo-gondo ya rahasia iki nang kene sampe iso ngono blas ayo cacak sampe dadi pondok sing gedhe nyatane Gusti Allah sing nyawuri nyawuri Gusti Allah moro iso gak karu-karuan didalile kene mau man akrodo dinaron ila ajalin falahu bikul yaumin sodakotun kurang penak. Oke, pedoman temenan ya, ila ajali. Kita ini ngono kudu apal hadis sama ini.
Fa'idha taholal ajal nalikani wis tekan apa ya al ajal putih dimongsoni nyaur nevaya nyaur utangi janjine rongulan ini rongulan dadaan durung nyaur ojo tage nih bagaimana fa'andir hu ba'dahu moko nyerantek no sopoman hu ing apa cah ing dinar gak apa cah mbak tahu sausnya ajar janjinya rongulan dadaan durung nyaur jarno aja cek mundur-mundur soalnya apa falahu moga kekduiman bikul yaumin saben-saben sedino mislu dari kadain sepadani mengkono-kono utangmu apa nih sodakota dadi sedekah ini utang 5 juta nah mundur-mundur sampai 5 ulan ya berkaro bilang anu telung puluh peng limo ya sang ulan peng limo nah, lumayan sedekah lu ngene-ngene gila ya Joko Ndongono ini praktek no nah soalnya tak kandani ngene praktek no iki aku sampai iso sukses di pondok. Nek ana kere utang aku tak utangi kata tagih jarumai mundur. Nek ono sampai puluhan tahun ojar kene le ganjaran pirang-pirang gara-gara ngutangi. Sapa sing dandani kemale api lho gak goyang. Hebat ya dandani yang ini pinter ya. Arek iku lho ayo payone mosok cah. Sakno cah cah itu ayu-ayu nang kudanan. Banget nang selanang. Gak gelem dandani payone ya. Dan paling lanang ya gak wedok. Wedok bagian Joko keris kebersihan ini sorry. Ayo di dandani payone itu. Enggak tak disi tak aku ngon tukang malah. Enggak ganjaran hilang. Ini mau jangan terus sih. Wakot kana ya teman-teman ono minas salafi sama ulama-ulama bien man sopo wong layu hibu kang ora seneng man ayak ke dia ohri ma'aden ayak dia ngento diulak wali iso jaya mak nomor itu ya ayak dia ngento nyaur ohri mu sopo wong kang anduene utang marang man nyauri abdehina ing utangi nanti gak seneng nek disauri seneng nek ayo diundur-undur gak nyaur iki padha sedekah pirang-pirang sampean lho waduh keblu gak nyaur ana nek iso niru iki ya nek sampean ngutangi muga-muga gak nyaur muga-muga gak nyaur jowo-jowo wah ganjarane gedhe ya iku li ajli hadzal khabar kena arah-arah iki lah hadis hatta yakun sehingga ono man kal mutasaddiq kaya wong kang sedekah bijami ikan sekape yang dahin no fi kuliahnya saben-saben dino podo sedekah sak juta bendino ke utangnya gak nyawar saya mundur-mundur gak garu-garuan tapi suami ya saya ini untuk utang gak nyawar waduh gak kira sama lebus warga janji gak di sendeng wong sing ngutangi jadi enak-enak jadi sampai besok di utang gak nyawar resiko ini gede ini setengah mati tapi sampai ngutangi ojo ditage ganjaran ini gede ini setengah mati ya ini kalau sing dadi agama iku noto api iku ya apa waqala ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aitu ningali sapa ingsun ningali bisa terus kok hilang ini apa ini ala babil jannah yang atasi lawang suargo maktuban dan tulis kaya gini as-sodaka itu teh sedekah bi asri amsaria ganjarannya 10 amsaria sepadak kok amsa maknum rotio 10 kali lipate ngono ya cah iki yo kali lipate sedekah
wong sedekah iku oleh ganjaran 10 kali lipat. Wal qari utangi ngutangi bisa mala asara kelawan 18. 18 lipat. Apa nek ngutangi ganjarane 18 kali lipat. Gedhe ndi ganjaran sedekah mek ngutangi, lho. Padahal ngutangi ku nyaur ya. Sedekah kan gak nyaur, tapi segedenan ganjaran yang ngutangi karo sedekah. Kengutangi rata-rata wong butuh ya sakno. Saman katanya kudu seneng ngutangi. Di celengan yo, besok gawe ngutangi aja rewel temenan. Ngutangi gede-gede nih ganjaran, nih saman pengen sukses no akhirat ya. Sing seneng ngutangi. Fakila moko den dawakan fi maknahu. Ini dalam arti ini hadis no. Pengen inna sodakota saat temennya sedekah. Tako iku tumi bopo sodako via til muhtad ing dalam tangane wong kang butuh. Wakoiril muhtad lan wong kang ora butuh. Ini sedekah iku sing saman kai kadang butuh kadang gak butuh. Kaya apa? Siji karo wong lho apa arane iku jenok kene iku mau walayah tamilu dhillul ishtirak siji karo walayah tamilu ora nanggung dhillal ishtirak ing asoring utang ilmu muhtaj ayo wong kang butuh siji utang butuh aku sama utangi duit butuh setengah mati ya sama sedekah yang tombolnya kadang gak butuh pas sedekah yang aku berkat ya kata pangan udah mau sore lho. Pancet lah yang gresik aku gresik mana coba dulu berkat itu gawadi saya tak gelitak no. Lho gimana aneh yang gresik ini berkat gede-gede. Padahal kene gak patek butuh berkat, engko apa wis warek tengku. Tapi sing butuh sing ngentekne karyawan apa maneh ngentekne berkat gak ono entek. Malah re mantren berkate cuwili kuwi. Mantren ayo berkate cuwili. Ngrusik berkate kuwati. Soalnya aku ngaji nang ngrusik pindah re mantren. Begitulah gampangane. Tapi berkata pemancen tapi enak nuwong ono, wong ono kata ya. Wanadora ningali sopan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ila rojulan mare wong lanang. Yulazimu rojulan bidainin. Yulazimu rojulan bidainin. Kang apa cah nageh ya nageh sapa rajul rajulan wong lanang bidaine ing utang kang nabi ndelok ana wong lanang nak nunggoni omahe wong nageh utang gak mari-mari gak nyingkreh-nyingkreh fa ama mongko isyarah sapa kanjeng nabi la sahib bidaine marang wong kang anduweni utang biati kan astane kanjeng nabi andok asyatro sohib bidani wong sing utangi ya nih kong sohib bidani wong sing utang kang nabi isyarah marah wong sing utang sing nunggu ini nak gono mau andok yang tanyudo siro asyatro separuh ini lho sama tak separuh bayi wong itu diutang pirota. Itu utang kali juta, tagihan 1 juta ya. Sini 1 juta bebas no. Wes pakola mongko ngendiko sapa Rasulullah sapa Kanjeng Nabi lil madyun marang wong kang anduweni utang kum ngadeka sira faati mongko paringa sira hi ing daen mau kowe nanti kei mongso dipotong separuh sega ngemai kebangetan utangi 5 juta, kalau bebasnya 2 juta setengah. Ini sindiran loh.
Kanjeng Nabi merintahne sawan kabeh nek kapan sawan ngutangi wong gak duwe ya potong. Utangi sampeyan ta, Mbak? Sedoso juta wis sawuri 5 juta. Iku sedekah sing paling mulya. Gak ono ngukuli ngutangi wong gak iso nyaur saman tarik separuh, separuh bebas no. Rungu. Nah, jokondo-kondo, aku yang meraktekne pirang-pirang tapi gak kondo-kondo, saya kondo sampean. Sama iso dadi sukses gak karuan ya. Angge sawan kaya apa, ne? Wa kullu man ba'a ta sekabeh wong ba'a kang dodol man saya aning suwiji-wiji. Wa taraka lan ninggal man samano erganing sayan fil hal ing dalam sak nalika. Walam warhab ilang tolapi lan ora kesusu sapa man ya tara. Ora kesusu ya tol maleng nageh. Apa? Saman iki kene, saman kene, sayan kene. Bahwa fi ma'ridil mukrid utawi man iku ing dalam makmal mukis padha karo wong kang ngutangi. Saman dodol wedhus sering tangga sampean pira sak juta. Tapi gak saman tagih-tagih. Ya padha karo saman ngutangi wedhus mau, padha wong iku nduwe utang sak juta. Senajan kata-katane biyen dodol jual beli wedhus, tapi ini gak bayar-bayar padha karo sampean ngutangi wedhus mau sampe pirang wulan kira-kira. Wingi aku disedekahi wong wedhus iki telu. Sik-sik ya. Nek iso aja sembelih ya. Nek sik-sik dinguni iki keanehan donya. Wedhus iki telu ngono disembelih wis entek sawangane. Ya. Aku tidak ora rasane. Nek iso dolek nang ndi wedhus iki takon Arifin. Ana wong sedekah wedhus sikil telu ring aku. Takon nggo ring pondok. Rasane kadang wis entek dinten bocah karyawan-karyawane. Keanehan ya, wedhus kok sikil telu dingoni campur kethek. Cek ge ndelok aneh-aneh. Paling wis sembelih paling. Dolek iku awas iki karep sembelih tok. Totok sikil. Api soal wedhus kok sikil telu. Sampe sira ta, Durung? Nama ini soal telung dino. Lali ya gak tak takokno. Barang sing aneh-aneh dingoni, ge delok-delokan. Wong toko Sumatera ndelok wedhus sikil telu. Nih, paling meneng apa disembelih kan. Delok-delok iku. Dingoni, padha ngingoni kethek. Ngingoni campur ngene apa kidang. Ki delok-delokan ya wong ndi-ndi pira pondok delok ula. Tapi sama kejaba aku sing duwe wong duwe organisasi lho. Makani ulo, makani ketek, makani kidang temenan cek sampean duwe kegiatan. Nek iso wedok ta ja. Makani ulo. Lho. Sampean tuku pitik cilik-cilik iku lho, ja ngoso urunan tuku mosok aku dhuwitku ngendur konjin wae. Ulo makani pitik-pitik. Nek iso pitik cilik dingoni usak lan gedhe dal lebokno nang ulo kono dipangan sitok-sitok. Ayo tau makani ulo blas. Oh, ono no bae. Mosok nur kok njaluk dhuwit aku ge makani ulo. Buang tak gak tau makani ulo yo. Lanang-lanang. Latihan ya, pondok dilengkapi, semua organisasi sampai ngingoni ulo lho, itu paling ngingoni mana yang alele ya. Mau sedang gawe wadah ya, alele gue di besok, mau gue ada yang sukses. Iso metas no lele, manak no lele, ngendok no lele, bensak ndokan saya ketewu, wih sukses. Tapi gak sampean, gue juga gak tau ngaji, nunggu nunggu nih, saya ngaji karena iso lho, masuk sekolah perikanan apa diopo kalungi wak nek kapokno mung kebangetan iku nek iso sekolah pertanian latihan lho nandur opo re gedang perikanan ngingoni iwak tak ngene wadah maneh wis kembagasi kula pemlayu-mlayu wanandoro wis mari wa kullu man ta sekabeh wong ba akan dodol Solomon ya nisore maneh waruya lan den critakno Anal Hasan sampe Hasan Bisri
ratune torekot tiba aku dodol sapa Mbah Hasan Bisri. Dodol belatan kono jane bihol iku anakan jaran campur kimar. Pak mejaran mbok ne kimar manak dadi bihol jane. Kene gak ana cara jone apa ono, cara sing gak ono. Iku bihol. Lahu ketuwe Mbah Hasan Bisri bi arba'i mi'ati dirham kelan 400 dirham. Mbah Hasan Bisri dodol jarane 400 dirham. Farama istau jabal mal nalikane wis istau jabal mal qala lahul mustari nalikane senompo ya nompo sapa Mbah Hasan al mala'i dhuwit bar wae nompo dhuwite jaran mau. Kala lahu ngucap lahu mare Mbah Hasan Bisri sapa al mustari wong kang tuku, wong sing tuku gandhe dhuwit ngomong. Ismah ya Aba Said gawe murah ngono bae, makno macam-macam nggih. Gawe murah. Ya basae Pak Said mbok yo dimurahno jarane. Aja biwole mau aja musar regane 400 dirham ngono. Pakola ngendika sapa Mbah Hasan Bisri. Kosat kot askotu teman-teman wis motong ingsun angka sanga sira. Kot askotu teman-teman ngurangi ingsun angka sira padha bae ya. Miatane 1 tak potong 100 wis tak kurangi 100 iku kurang maneh. Tak jane mbayar 500 arek 400 tak potong 100. Kok lalu ngendika sapa kala lahu Pak Sin ya Aba Said kala ngendika sapa ndija Ba'a Bagelatan Mustari ya kala ngucap Mustari lahu maring Aba Said ya Hasan Bisri Aba Said ini Mbah Hasan Bisri vaksin agawe bagus sampean sing saya tambah kali kulo ya Aba Said ya Pak Said makanya Abu Said kau dua hatu temaring akan engsu langkah maring sih miatan ukuran satu sekang liyo wis potong satu mana karek rong atus ya telunga patang atu potong satu senjaluk potongan mana karek rong atus Pak Obado mengkon nompo so Mbah Hasan Bisri nompo min haki so haki Mbah Hasan Bisri mi atai dirhami rong atus dirham lo mel rong atus terus sapinya patang atus potong satu potong sakare rong atus yang ini kila wong ape dipotong sedekang fakila mongko dia ucapno lahu maring Mbah Hasan Bisri ya Aba Said Aba Said hada utawi iklami atai dirhami ini kunis husaman separuh ini regu mak separuh mbah yo patang atus lo saya dibayar rong atus maka Allah mongko ngucap Mbah Hasan Bisri hakaya kaya mengkono nisfu saman ya kuno ono al ihtisar apa agawe baku jadi kau ngapik wis murah no murah no sampai dipotong samono mungkin delok wong sing tuku kau gak duwe wa ila namun ora nisfu saman malah mongko ora ihsan ora agawe kebagusan nek gak dipotong 400 bayar 400 berarti gak gawe keapian re wong sing tuku. Wa fil khabar dalam sijine hadis khul haqqaka kanjeng Nabi ngendika. Khul ngalapo sira haqqaka hak sira. Fi kafaf wa afaf. Wa fin awi wa fin. Fi kafaf ing dalam waktu kecukupan. Wa'afafin apa mana sebenarnya afafin wa'afafin wa'afin awiri wa'afin
wafin nyukupi awil apa itu ora nyukupi apa maknane sing pantes kaya apa cah kekurangan ya yang benar angfafin cah cek waktu keadaan cukup sing kono gak cukup sing kono sempurna atau gak bagian saman-saman jaluk yuhasib bekang landrat kain siro sopa Allah hisaban kelawan landratan yasiron kang enteng saidik maksudnya enteng gimana kelandratan sang saidik gak pake enteng supaya besok sampean lo gak patek di landrat Gusti Allah mempermudah ustah iya kan tak sahur yang ini iya tak munu iya bisa juga mempersulit urusan supaya landratannya cek enteng Ar-Rabi utai nomor 4 agai kebagusan iku fi taufiyatid din fi taufiyatid daini dalam apa nyaur utangnya daini dudin wa minal ihsan setengah kebagusan fihi in dalam dain husnul kondok te bagus yang nyauri ini sama di utang ya disauri jauh juga nyaur gendung jauh kebangetan utang gak kelem nyaur padahal sama duit akeh wa dalika utang mengkono husnul kondok ibi ayam si kelani yang temaku sopa uang ya uang berarti matin ya ila sahibit haqi mare wong kang anduweni apa utang hake utang sampe wong sing utang kudu budal ring omahe wong sing ngutangi sahibul haq wala yukallifu ayyam syia ilaihi wala iku aja nganti meksa sapa wong berarti madin ya wong sing diutang hu ing sahibul haqi ilahi marang wong ai madin ya tak kandhane nggih si ila sawang wala yukallifhu paling mana ya jangan dimaksa sapa wong ku ing sahibul haqi ayam sya ente mlaku sapa sahibul haqi lae marang wong kadung wong ya ya tak kondo nagih sapa sahibul haqi lae ku ing wong samane kapan diutang ja budal ring omahe wong sing ngutangi nang disauri aja nganti wong sing ngutangi sampe teko rumah sampean nggo polisi ono ae kebuangetan samane wong gak nyaur utang mati nanti resikone gedhe lho ini gak duwe njuk sepuro mau piye carane melayu sengedan juru gua ono bae aja sampai diparani wong sing ngutangi gak pantes faqad wala teman-teman ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum utahe bagus-bagus sira kabeh iku ahsan hukum luwih bagus-bagus sira kabeh apane kondak oleh nyauri utang api-api menungso ya ku wong nalikane ndek utang lu gelem nyauri sing apik gak usah kadek mundur kita ini itu nek ndek utang yo nyauri aja nganti ditagih cek dadi api-api wong wa mama qadara sumong samasa kuwasa sapa wong ala kondo idane ngatasi nyauri utang Hal yubatir mau kecepet-cepet tawang ilahi maring kondo uten. Walau kau bela waktu senajan saat dulu waktu ne kondo uten lah. Tadi ini sampean wis mampu nyaur utang nang cepet-cepet disauri pumpung senajan durung waktu ne janji utang rong wulan lah sawulan duwe nang sauri. Ini kalau yang apik mau senajan durung teko mangsane nyaur walu salim ajwada becek waliyaslim becek nyerahno sapa wong ajwada ingkang luwih bagus mimma tinimbang barang ya nyauri utang aja syuri tokang den syaratno alai
Dan syarat no apa ma'al yang atasnya den ya. Waksana luwe bagus. Nek iso sampean nyaur utaiku, sauri sing luwe apik. Sampean utang duit piro ta, duit 2 juta, nek iso sauri 2 juta setengah. Gak apa-apa, asal sing ngutangi gak njaluk. Iku gak apian lho kan tak sauri 2 juta lagi tak sedekahi. Sing 500 nek iso ngono ya. Gak nyaur-nyaur disauri separuh goblok. Nek iso nyaur yo. Lho nek iso tambahi nalikane nyaur. Soale pecah wong diutang gak nyaur iku nok donya melarat sak anak-anake gak ono dadi wong apik kita ini gak percaya. Aku niten pirang-pirang. Wong sing utange akeh gak nyaur utange anake dadi bajingan kabeh. Oh jumane wong kiri mangan pe gak iso. Nek gak percaya doleki lanang-lanang mulai omonganku lak iya tanggone kono ini aku ndek pirang-pirang tak titeni san. Iya dadakan. Dia ada job pisan-pisan gak nyaur utang mudah melarati sa anak putu nih. Begitulah gampangannya ini mau hilang Assalamualaikum kodan wa ahsan itu ya mimma syurita alaihi iya wa ahsan itu wa in ajazain syurita wain aja salamun apes sopohon apes gak ganti duit kenyaur kaya apa wain yang dibandak becak niyata sopohon wong berarti wong sing diutang ya kota yang nyauri den ini sang durung iso nyaur ojo pisan ya niat yang sung gak nyaur ojo aku niat nyaur ya tak juga sepuro aku durung duit-duit mama kota ras mong songos kuoso sopohon sampai kuoso nyaur kapan ojo pisan-pisan gak nyaur ndak kena resiku gede nok dunia ini sampai nok akhirat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manidana utai sapane idana iku dainan wawani qadaahu. Idana iku utang sapa man dainan ing utang. Wawa kalau ta man ku yan niat man qadae nyauri dain. Sapa ana wong sing utang duit ring tanggane niate no ati niat nyaur. Wakala moko nugas no sapa Allah bi marang man. Malaikatane malaikat yahfazuna kang jugo malaikat tu ing man. Wa dulan donga no malaikat lahum maring man hatta yaqdi sehingga bisa nyaur man du ing den. Sapa ana wong sing utang niat nyaur. Temen Gusti bakal nugas nang malaikat. Liwat apa liwat apa? Lho, sampe sampean iso nyaur utang. Makene biyen ya damane taun sak pira? 87 88. Ya Masjid Idul ya. Masjid Pondok Kidul iku. Tak kon garap karyawan kabeh aku utang duit wong bayat wong telu ngutangi duit aku wong bayat telu buar masjid mari wah kok saiki entek puluhan miliar ta gak ngono gedene kene gak ndek duit ge nyaur utang ya wong bayat mau ngomong wis sak duwene Pak Gopur sak duwene kaya apa. Lho, dadakan aku nyuwuk nok Malaysia, lho ana rebutan jalan tol. Aku nyuwuk menang, 48 PT. Lho, sing tak suwuk menang oleh jalan tol wah triliunan sak ngono Malaysia ngono. Jenenge Rafi Daharan. Wong India, oh, gedung Islam, wong Hindu. Wong Hindu nang ngono apike. Barang menang, Pak Gopur butuh apa? Nyaur utang. Langsung lap duit sekitar 30 miliar disauri kok cara saiki biyen gak 5M disauri lho ngene kabeh Gusti Allah sing gawe Gusti Allah sing gawe gampang begitu lah ya kok tak critane sampean bolak-balik kene mbangun masjid lor iku wis wong desa mikir gak ngerepoti karyawan keduk ngeduk kuburan 73 kuburan dipindah rembukan gak sida kaya peciran gegeran
kuburan saya gak ngurus, yang penting dikeduk, pindah. Jejer no pinggir pulau nih. Lo, mariku, kaya apa? Mari ngeduk kabeh, pimpin kadri, yang gue. Lo ke pabrik semen, kirim semen. Ini gue jalan Sunan Derajat Lamongan, rong tronton. Keliru ini pondok Sunan Derajat, supirnya wis ditakoni kasbula. Iki keliru Pak, mboten ngriki. Niku jalan Sunan Derajat Lamongan. Mboten kok terus direktur kan mboten ngriki nggih mpun. Lho kaya apa? Bareng dibongkar ge ngecor wis mari ngecor masjid iku. Diadaan supir teko Pak Yai niku keliru. Mboten ten pondok Sunan Derajat ten jalan Sunan Derajat gak ngurus wis entek semene. Kok nopo kula dipisahi kandhane direktur e. Wong nagere ni. Lah direktur semen kan koncoku ya. Lha kok iso ngguyul lagek-lagek. Wah Pak Gopur pinter kok iso politik ngene. Temen supire iku ngomong. Pak Gopur temen iku direktur ngomong kula langsung goreng pondok Sunan Derajat iku gendruwo sing sing ngongkon iki. Gak mungkin gak gendruwo macak. Lho, saiki ya pabrik semen Tuban lumayan. Sakjane abis pindah ke Sido, karo barokah pondok Sunan Derajat. Sakjane abis pindah ringan ke luar negeri, wis saya wong sak Tuban. Nurut kabeh malah. Wong Tuban gak gelem ke pabrik mung kotor, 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 kotor. Saiki tenang kabeh. Gara-gara rong tronton semene mlayu ring pondok. Nih, mbok saya usah buka direktur biyen. Wis suwi, pirang puluh tahun. Lho ngono-ngono ku pirang-pirang ya, gara-gara apa ya gara-gara mang. Aja ditagih nek sampean ana wong nduwe utang sampean, gak isone aja ditagih yo, srampekno bae. Cek ganjarane gedeng sampean gak tatat-tatat yo. Tak tapuk ngono gak nyaur-nyaur wae. Mulai temu kae mulai katok itu. Nah, kae kan. Iku kata-kata iki diapalno yo, iki wakalallah bi malaikah. Ya termasuk aku mau. Malaikat ditugasno kanggo nyaur utang tapi liwate gak ketemu duit gak iko oleh kene oleh kono wakana lan ana jamaatun sapa golongan minas sanafi sangka ulama-ulama kuno yastakriduna min ghairi hajatin yastakriduna iku padha utang sapa jamaah min ghairi hajatin krana ikilah kebutuhan. Cek didongak no malaikat utang, utang di utang didongak no malaikat. Asa niatnya ur. Gak butuh utang, cek oleh pendongane malaikat. Wani sama ini. Di hadal khobar karena ikilah hadis di jogo malaikat. Wa mahma kalama usahul haq bi kalamin khosinin. Wa mahma kalama songong-songong ngomongi. Ueng wong sopo sohibul haki wong kang utangi ya sohibul haki bikalam yang kelan omongan khosinin kang keras Allah tamil becam betah betano sopo wong ueng sohibul haki nek samban diutang gak iso nyaur dipisoe tetet wet atau sabar wani durung iso nyaur sepura nih mbak yo durung iso nyaur. Wali kabil becik ngadep ana wong ing sahibul haqi biluti kawan walas asih. Sampun dipisahi sepuntene mbak yo kula dereng gadah duwe ben mau kula sukani. Kabeh mu iktidaan karena manut bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manut Kanjeng Nabi ya ngono. Buktine ija karena teko ing Rasulullah sapa sahibuddin wong kang ngutangi indah hululil ajalan kan tekaning mongso wis teko wangsane mongso kan Nabi wae nyaur kan Nabi durung nyaur teko walam yakun wat itafaqo walam yakun lan ora ono kondi tafako teman-teman wis sepakat apa kondo nyauri den padahal ya gak ada dino nyauri iki nyauri iku tapi kan Nabi ditage wajah Allah ojul mongko tandang sepulang lana yusat yusat itu iku banget banget tangan raja Allah kalama yang ngomongan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok tegone kok mentolone ngomongin kalau keras
ayo nyaur kapan, nyaur kapan. Ya menungso ta setan ya. Untung gak ono jeneng rojo dok. Faham mau kono cobi. Kalau rojo so asabu sohabat sohabat ya kanya nabi. Sohabat yang pinter-pinter banyak ngamuknya abis ditampili yo cekali. Mukanya nabi kok ditagih sama kau yang ono. Abis dikepui. Fakola mau kono di kosopo rasul kanya nabi ngerti kau ojo ojo ojo. Ijaro sama ngapi canggemi. Tak oh ninggal jual KPU ing rojo, wis rono-rono jarno-jarno. Wa innali sahibil haqqi maqalan. Saat temen kedhe wong kang andueni apa cahak ya, dhuwit ngono wae ya. Maqalan apa pengucap wong sing duwe dhuwit sak mangape. Ku aku nduwe utang kono. Sahibul haq makne macam-macam. Nek kene sahibul haq wong sing ngutangi. Wong kang sing ngutangi sahibul haq. Andu ini kebenaran. Lu kanjeng Nabi sampai koyono, kape itu drama lo, kape Gusti Allah sing gawe. Cik kayu undang-undang. Wa mama darol kalam nalikane bainal mustaqrib wal nalikane apa dharma ini mubeng ya. Wis mana asli ya? Nalikane mubeng al kalamu pomongan wis geger mubeng bainal mustaqrid wal muqrid antara wong sing utang lan sing utangi geger omongan antara wong sing utang karo ngutangi matur kaya apa fal ihsan utahe agawe kebagusan sing apik cah iku ayakuna yen to ana al mailul aktsar apa condong kang luwih akeh ndoyonge ati sing luwih akeh iku lima tawasidin ilaman alahidin maring nengai nengai ilaman maring wong iku ke makna nengai ya wasato iso makna uga bantu pantas ndi bantu wae nengai ilaman maring wong alaika iku melarat ing atase man adaina apa utang direwangi cah nono geger-gegeran wong sing diutang direwangi disilai ojo sing utangi direwangi sing diutang direwangi acarane kaya apa ya sampean silai nek gak duwe sampean bantu nek gak duwe iku mutawasidin maknane macam-macam nek aku ku apa bantu marang man alaiden wong sing diutang ala iku duwe lho melarat to nek la sing utangi ala sing utang ala mek la jadi lho lahu karo alaihi fa innal mukrik yakridu ghinan saat temene wong kang ngutangi iku yo kridu ngutangi mukrik an ghinan sangka sugih dhuwit wong sing ngutangi kan sugih dhuwit gak usah dibantu. Sisi wal mustaqrid ae wong kang utang lho ngene ditene ya mukrid mustaqrid maknane diwolak-walik iku ya stangkrit itu utang so mustaqrid an hajaten sangka kebutuhan siji karo wong sing utang mergo butuh iku nah kaya apa mana wong butuh ya dibantu begitulah gampangane. Wakah dari kalian kau mengkono mengkono mutawasidin. Nek iso nengai cahyo, direwangi wong sing utang dibantu. Yang bagi sayuk sopa antaku na yen tono al i'anatu. Ompon nulungi lil mustari mare wong kang tuku aksaro haleluya keh. Ya ana wong tuku kere-keran mbek wong sing dodol. Jare sing dodol regane iki 50.000, jare tuku 40.000. 50.000 40.000 lho nek wong sing tuku direwangi. Lho tak bantu 10.000. Kowe nang dibayarno. Fa innal ba'i'a sak temene wong kang dodol. Iku rohipun iku seneng anisil ati.
sanggo bondo dagangane mau. Wong sing dodol kan lho. Sing ora dhuwit, sing tuku larat bayari dhuwit ya kasarane ngono. Yang bayi sayuk jo. Apa tarwi jua. Final bae ora hipun ilasil ati ya yang bayi sayuk apa tarwi jua. Penake iku. Mayo akan silah ngono wae ta. Wal mustari taung kang tuku muhtajun iku butuh ilaiha maring silah. Wong sing tuku butuh duwe barang iku. Dadi butuh dibantu nek ana gegeran masalah wong sing dodol karo wong sing tuku sapa? Sing tuku dibantu. Masalah rego sing eker-ekeran. Nang ini kabeh termasuk agama iku nata apike kaya apa? Sapa sing nata sampean lho masalah hukum-hukume. Ngucuk Quran hadis Quran hadis Quran hadis biyen 1600 tahun yang lalu akeh zaman saiki sing gak ono nang Quran hadis. Masalah jual beli sing nata sampean. Tapi tetap nggo dasare sampe mumat ya tetap Quran hadis. Ojo nganti alasan Quran sampai gegeran gak karuan kaya Irak-Iran paten-patenan. Jo. Quran tujuannya noto, api eko ya apa, jadi gak dasar, orang ada yang keras-keras ini. Ila ayat tak ada. Ila kejobo ayat tak ada, man alail dain haddau, yang itu melanggar. Man sopong alai yang atasnya man adain yang utai utang. Haddau yang pelanggarane dain mau. Ujubane wong sing diutang utawa wong sing tuku nemen salahe wong bujukan-bujukan akeh lho iku. Ai pirang-pirang lho wong ayo kerekang aku apa mlebu nggone supermarket wis lambine ana persiapan kabeh, diselpokno kene, selpokno kene. Dadi nyolongno supermarket, ana sing wong organisasi penggaweane nyolong nang supermarket. Nang toko sapi turute kabeh. Yang ini kalau si merawas nih, kau yang kemana panjang sekali itu lakon nih. Tadi uang beling-beling gak karu-karuan. Ini terus emang. Fa inda dalika, yu. Fa inda dalika, mengkono nalikane mengkono tata adal. Tata ada nusratu fiman ihi anta adihi nusratu utai nulungi gak nurucu itu man waya fiman ihi in dalam nyegah man anta adihi songani ngoyone man wa ya'nati sahwel nulungi marang koncone man. Dadi carane kaya apa wong sing ngani ngoyomu ya ditata. Kaya apa cek iso rukun nang ngene iki siji desa siji cara. Sing butuh dibantu ku sapa? Saman tugase mbantu. Nek ono kere-kere masalah rego. Lah pirang-pirang ini sak kene diparani sampai aku dadi hakim. Lah balik lho. Nyatanya tak anu ya tenang bae. Sing bulek iki masalah ngopo? Tanah digawe langgar. Wah, sing duwe tanah nuntut gak karuan. Bolak-balik kene dadi hakim. Ono maneh nang gone kidul kene Kecamatan Panceng, geger gak karo tanah ge masjid gak karuan. Gegeran gak karo kanon dia yo ana kidule Panceng. Sampai lho, nyatanya tak tengahi kok meneng. Nggih mpun nek ngoten ya wis. Enak Jawa nggih mpun nek ngoten. Kene gelek diparani gurdu-gurdu biasa nolor kene. Wong ndamekno nek eker-ekeran. Tapi tak sindir dhisik kadang-kadang. Kaya apa? Tak dongani dhisik, kowe eker-ekeran sitok sing duwe tanah, sitok wis tak dongakno ya sing duwe tanah iki muga-muga mlebu swarga. Muga-muga sugih donya brana asal tanah diserahno. Moro nggih mpun nek ngoten. Penak ae. Politik ku yo. Dadi wendina
akeh sampai hakim rene gegeran. Wong iku hakim kok gegeran perkara ngono rene. Jadi dadi kene dadi wong tuwa, wong tuwane ngono apa? Istilah kasarane. Irkola, yuk. Krono ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanya Nabi ngendika ja unsur akhoka zoliman au mazluman. Wajib apal sama ini. Dawi kanya Nabi unsur nulungo no siro kabeh. Ngerewango no siro. Akhoka yang konco siro. Zoliman nganingoyo. Sapa akhoka au mazluman utoden kaningoyo. Direwangi kancane cahe bener maupun salah direwangi maksudnya didamekno konco salah utawa konco bener direwangi nang rewangane kudu iso dadi penengah unsur akhoka zaliman au mazluman pedoman salah maupun bener nek koncone direwangi nu gampangane begitu. Fakila mota dan dawakan sahabat yo gawok kaya apa kok wong ngani ngoyo kok dibelani kaifa nan suruh kaya apa nulungi kita hu ing akha zaliman ngani ngoyo lha kanjeng Nabi wong kanca kula ngani ngoyo kok sampean ngengken kula nulungi gak nopo. Faqala Rasulullah ngene lho cayo man uka ilaihi minadzulmi utai nyegah siro iya marang akhoka minadulmi songo ngakoni songo ngani ngoyo iku nusroto nulungi lahu marang akhoka ngene lho soko nyolong diperwangi nyolonge dikandani cah nyolongan uga api undak melepun rokok wis enake kaya ngene iku kan nulungi wong salah dielingno nek iku salah gak apik lak angel ta ngono. Angel tak gampang, penak dadaan. Niku, nung kata-kata man uka iya huminal zulmi nusrotan lau. Ngene-ngene dititah ini, kepedoman sampean harus jadi pengadilan. Habis al-khomisu tanya nomor limo. Iku nomor limo. Man yastaghfilu fa inna yastaghfila mutanadimun. Ayukila we ayukila yen to ngurungaken ngurungaken gagalno yen to gagalno to ngurungaken gagalno man yastaghfilu fa inna la yastaghfila mutanadim sapa wong man ing wong yastakbil kang ngadepi sapa manduk ing wong jane kira-kira kono wonge gelo ya digagal wae fa inna la yastakbilu sak temene kelakon la yastakbilu ana ta la yastakilu orang gagalno la yastakil orang gagalno sapa man ilamu tanadimun angin getun. Angin ketun mustandirun kang tombo melarat bil bae kelan dodolan to jual beli nek sampean besok dodolan cahyo itu ana wong gagalno wis gagalno ae soalnya apa nek wong gagal iku berarti ketun kelarangan regone wis gak sido mbak gak sido tuku iki ya gak sido ya wis iki dhuwit tak balikno iki barange tak simpen nek kene. Lho ngene-ngene iki lho carane nata apike kaya apa. Iso kira-kira harus iso sampean ngene iki. Wala yang bae lan ora sayogja apa ayar li nafsi. Ayur dia ya. Yen tong ridakno sapa men sapa wong dinasi mareng awak dhewe ne wong aja kok mbelani awake aja ja nek iso nek ana wong gedun ya dibalikno aja mbelani awake pokoke sak kencang kemono saja iku lah ayaku nek yen to ana
apa ayur dia usah pampas tidur di akhir dadi sebabnya melarati koncone wong juganti sama jual beli dadi anak susai koncone susai wong sing tuku nek wong su tuku gedun dibalik no gak apa-apa munak nyusah no konco iku nggarai kena mola petokok melati ya. Ini kebedoman kabeh dititani kabeh mau. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika. Man akola, man utahe sabane wa akola iku gagalaken kene ngurungaken gagalaken man to ngurungaken nadimane wong kang gedun. Nek ana wong tuku ring sampean gedun kelarangan terus sampean gagal gak sida mboten napa-napa lho Mbak. Duwike kula balikno. Ngarane akola nadiman. Sufkotau yang akat-akatane. Nadiman, akat-akatan jual beli lho ya. Kadek kok gedun kadung tuku sapi wis di apa dirukut dirgani 30 juta kok gedun balikno ae. Sapine duwike balikno. Begitulah gampangane. Soale wong sing gelem ngono mau akola Allah. Padha mbek iku mau. Musra tau. Akola Allah mongko piye nek akola sing manane? Sapa Allah usra tau ing keplesete man. Bisa yaumul kiamat, bisa dina kiamat. Akola nyepuro gagalno wis makna murid ya. Nyepuro hu ing man sapa Allah. Wong sing gagal koncone sing getun tentang urusan jual beli bisa nang akhirat wong mau bakal disepuro keplesete. Kepleset kesalahan ya. Sindiran kepleset di sikil dia belenge. Yo kesalahane bakal disepuro Gusti Allah. Lho ngene-ngene kerja sawan kudu iso ngarteni yang sesuai man akola nadiman. Lho kata-kata akola lo isra tau ya mereka akola makna apa akola makna apa bisa mentoto dewe bahasa ini au kama akola tau barang kang ngendika sapa Rasulullah Rasul teh uja sate ayak sija iya kanya Nabi asadista nomor 6 iku ayak sida yang tanuju sopaman fi mu'amalati yang dalam hubungan mergawe neman jamaatan yang kumpulan minal fukoro songkong kere-kere binasi akalawan semoyo ini orang kere-kere besok tukur yang sambian ja lho kaya apa saman kai kesempatan semoyo semoyo bayare bayare kapan sak minggu malah iya apa-apa lah penak muncul kereng wong kere kudu saman sabar durung iso nyaur diundur-undur niku nek ana wong kere diutang sampean gitulah gampangane kata-kata iki ayak sid fi muamalati jamaatan minal fuqara bin nasiah semoyo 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 wawa fil hal azimun Allah yutaliba wawa utawi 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 iki wong tapi bae ya wong masih bae wong kang dodol enek wong kang ngutangi ya kenek te wong fil hal dalam sak nalika azimun iku nejo Allah yutaliba yen to ora bakal nageh sapa bae ya kenek ora bakal nageh hum ing rugi hum sapa jamaah minal fukoro hum fukoro jadi sampai nalikannya jual beli ring wong kere-kere sampai ngutangi duit ring wong kere sampai kudunnya niat wis gak disauri gak apa-apa gak dibayari gak apa-apa hebat nih sampai risau kaya kono mencurati sampean duh kok ana wong kere utang aku beras niat wah gak apa-apa nggih monggo
enggak wong kere dibisa kualat cuman mesti wong kere itu maksudnya azimun ala yutoh libaun niat gak bakal nageh ilam tazar lamun ora mukaton lahum ketui fukoro ya jamaah kene mai syarat apa gampang kejapan wah iku gampang lo melok miang dataan walong oleh wak rong puluh ton lah ditake kapa wayon diutang sauri ah sama mari along miang oleh rong puluh ton fakot kana teman-teman ono fi solihi salam dan bagus-bagus ya wong kuno to ulama kuno bien man sapa wong lahu ka iku kedue man daftaroni utai buku catatan loro lil hisab kanggo totalan dadi nek nyateti dagangane iku bukune loro ahaduma ta salah sijine daftaroni ku tarjamatuhu majulah fihi tawi jelasi ahaduma majulah ku ora den kaweruhi fihi ing dalam ahaduma fihi ku ing dalam ahaduma asma umanta jeneng-jenenge wong maya arif kang ora kenal sapa man lho mane dobel ya man lahu daftar karo humarang iki man layak rifma minadu apa songo apes apes wan buku lah wong kiri kiri buku ni loro ni orang kiri kiri utang gak dicatat wes sih gak nagah nagah yo iso sama nono mau wadarika utai mengkono dija asma umar aku lahu daftaroni di buku loro iku annal fakir sak temen wong kere-kere kama atoam air fakia paistahi karena ikono fakir iku yaroni ngali fakir atau ama yang panganan al fakir atau buah-buahan faiz tahi moko kepingin lo fakir hu ing to'am iku lo nani kano wong kere ca kepingin mangan jajan pengen mangan buah-buahan saman dodol jajan dodol buah-buahan Paya kula mongko ngucap sa fakir ah tajubuto ingsun ila khamsati artolin masalah min hadza. Maring limang artol iku jeneng duit ya. Masa upamane misli min hadza. Sanggo ikilah to amal. Walai sawara ono mak iku sartane ingsun samanu tergane to amal. Ditani yo sawan bisa nalika nurung kere kulon butuh beras lo badhe gawe nedo butuh kalih kilo lah mek gak ada duit sak kilo niku nek ana wong-wong temenan ya wis ya rong temen-temen kiri wis nek iso bebas monggo bayar separuh gak apa-apa pakane namung kok ana so man ya kula ngucap man khudhu ngalapo sirahu ing to'am wis monggo wis bayar separuh gak apa-apa dan nyawri kapan? Wakdilan nyawro no soman sama no erganing to'am indal maisaro nalikan wis gampang bingin ini sama di duit mau nyawur dari duit-duit gak nyawur-nyawur ya wis iso angel ini luwung ini kilo cas yang iso jadi wali ini Gusti Allah kok urip jadi alat ini Gusti Allah gak merepoti jadi wiritan gak ngumpet notas betok ya kuwi tanpa entop dagang dan mempermudah segalanya dong ngerepotno walami aku nanora ono sopo man ya utuh ada minofiar walami aku nanora ono ku yu adu dan hitung-hitung sopo ada ikilah man minal khiyari songko wonggang maknanya angin ini
Ini makna murad ya. Walam yakun ya'uddu hadha minal khiyar bal udda minal khiyar man lam yakun yusabbit ismahu fi daftar aslan. Malam yaja'alu dainan walakin yaqdiru hulma turid. Nah, lau tuwowo yo nang kana pedote, enake pedot landi. Wis pedot kene bae, malam yakun ganti sitoke. Wal ismul as asya utek asmo kang nomor 10 iku khutirin khutirin bahasa Syria bahasa asmaul bahasa Syria khutirin min khawasir sang saya khasiate khutirin antak tubal dan tanulis sirau ing khutirin fi warokotin ing dalam kertas sawan tulis khutirin nok sijin ing kertas ma'a surat itori sama surat was sama iwak torik nulisnya hurufan khali bira-bira huruf mufarroko bisa-bisa ojo ditulis gandeng fa jim sin tapi dute sawan si ditulis wa aliga lan ngalung noman ngalung noha ing waroko kertas yang ditulis khutirin karo surat wat sama iwat orino dikalung no ala sohirin yang atasnya bocah cilik. Bagaimana cah cilik sing dikalungi wedok itu kudu iso gawe calone manak kabeh gawe jimat jadi gak usah ngomong dukun dikalungno bocah cilik amina moga aman sapa sohir minal jin iso gangguan jin gak ono jin setan sing iso ganggu wal korinah lan cara sae korinah kesurupan kesurupan ya kanca para nambarengi gak bakal kesurupan bocah gelombang-gelombang jin wan nadro Nadro itu kok ningali lho. Menurut apa? Seakeh lho, wong sing ningali, wong mangkel. Ngawasi ring sampean, mangkelnya metono sinar merah, iso ndadekno sampean, gagar. Apa menadro kan makna nih? Pengawasan-pengawasan. Wa manutai sabana utalai kemocoman hu'ing akhutirin. Kula yaumin saben dina diwaca sampe inamar ping 70 ambalan. Bendina sanwiri lan putiren putir ping 70. Bagaimana roza kamu keparing ku ing man sapa Allah alai bae wibowo sama lan dadi wong berwibowo. Wa khufizal lan den jogo soman. Jami ama sami ahu. Gak enak ya waktu itu yang dicoba apa jami umat ya apa sekabiannya barang sami akan kerumuman di rumah dicoba kabeh toko kata-katanya watafat jarut ini yang paling penting al-hikmatu lan mancur-mancur coro makna asli ya al-hikmatu apa kebijaksanaan kebijaksanaan minggu habis sama akaliman akaliman malah bijaksana bisa macam-macam so ati wakal di kolbi wa manu utai sabane wong naki saya ku ngukir man ditulis ukir-ukiran mas jalin bas jalin tarkobin barkosin hul masin hutirin piro kabeh asmaul husna mulai ndur ditulis kabeh nulis itu angin ala ala khotami hati ngatasi lempengane wesi no seng wesi ini ditipis no terus diukir nganggu di apa dicetak dia no tulisan nganggu alat sing landep atuh te mongsone
saatahu wa yaumahu. Ya. Saatahu ing dalam mongsone. Mongsone man ya kene, mongsone naksu ya kene. Wa yaumal dinane man. Dinane cocokno ana undang-undange jame dicocokno. Watahatam kan gawe ali-ali kena, nah akhirnya mungkin ali-ali kena, kecimat ya kena. Di kelawan air nak sendimu khotam ya, bikan khotam. Ahadun sopong suici, baru di ali-ali itu ke gelang kena. Mip. So ahadun Al-Darpa Bisaibi Ahadun apa tulisan kabatannya di Ojo? Miman? Oh, umurku lam hurin kayakku bener aku salah, miman sangka wong Yu'ani Ar-Romya kang nanggulangi sopeman Ar-Romya yang manah bilian panah jangan saya kebedil Al-Darpa yang gepuk Bisaibi kelam pedang bih pakai pedang nalikane berjuang akto moko paring huing man sapa Allah kuatan yang kekuatan mimma sangga barang yuani kang nanggulangi tenandangi man di ingma wah perang gak karuan di bedil ndopo bakal lebih tulung wafakalan ngungkuli sopeman ngalah no keman kene ala akroni yang atasnya konco-konco ni manua sa'anale kancane kalah kabeh fidalikal fan ini dalam mengkono-mengkono mengkono-mengkono apa sih benak fan ni fan makna macam-macam perjuangan ya gak repot temenan wa manute sabane wong kata bagun nulis man ing kabeh ya majalin parjalin tarkopi nak itu teh fi ina ing dalam wadah tohirin kang bersih ditunuk piring sing bersih nganggo sepidol wa maha halan busek manda ing majalin parjalin ini bima ing lan banyu tohirin kang bersih marku busek nganggo banyu sing bersih wasakolan ngombe ha ing sopo kato wasakolan nu ha ing majalin berjalin wil wasakolan ngombe noman ha lidabat yo lidabat kanggo kewan kewan al-mamhulah kewan-kewan al-mamhulah kang loro gudiken apa ya gudiken kew ono kewan gudiken gak kaya sampean ngondok anyaran gudiken rata-rata nah ini kawan kanggo wong ya teman-teman mandi nih ya ditani nek ana kancane gudiken gekne iki hasile Qur'ane kok awet nek domba nembeni mongko waras apa sapa dapatil mambulang fil hal ing dalam sak nalika wis diteni nek ana duwe sapi ndek wedhus gudiken apa nonton TV sama nonton waktu sampai kuru-kuru gudek no kayak no ini ki tapi no kayaknya bukan bukan waktu ya bukan nyar-nyar gudekin kape kayak no ki iso kita nih kita mau gudek jadi wa manutai sama kata apa nulis manda ing mas jalin bajalin yo biro kape
ala jildi dikbin kanduwe jaya yang atasnya kulite macan matbukin kalau jen masak dan sama bisa kaya sepatu ini ya sepatu kulit agak-agak kulit wedus wadafan mendem sapa manhu ing jildi dikbin kulit macan mau tahta adabadi dari nongi sore undake omaiman pendem nongi sore undake lawangi au madina tento kota nong diso di pendem lam yadhul ora bakal mlebu albapa ing lawang sopo kalbun asu. Mungkin ini karena asu ya. Daerah-daerah Arab wah asu di ingoni gin joko, joko wedusin joko apa ini. Walaupun Amerika, aduh teman-teman aku untuk TV. Itu kancanan asu apa? Turunnya mbak asu, lu mbak asu. Asu ini nurutnya gampang katanya. Mada majil selagi ini langgeng apa kulit, yuk madafun nanti pendem. Joko, no kene Joko apa itu? Ya celeng, no kene Tegal di pandemi celeng jika melebu Tegal. No kene kapatan no celeng tikus, Tegal ya kadi pangan tikus kape kek no ibu di pandem no Tegal ya supaya tikus gak moro. Wa manut ae sapane wong talah iku maca mana ing masjalin basjalin hak biturute diwaca ala tufahin ing atase tufahin buah tufah ayo nek kene sawu jan kono sing arep oparne kene iso-iso mau dijus ya sajane aslinya pas ya. Oke ini kapate ono. Oke di maknane akeh mbek. Uparane sing tandur Malang pirang-pirang iki. Lagi kena lindu ambruk kabeh nang Malang, omah mati sak pirang-pirang. Buah apel iso seong biyen. Wis samono jeneng nek buah apel, onone apel kene sawu. Diwaca sampe amarat pitung ambalan. Bismiman lawan arane wong arep dakang ngarepno. Sapa mantala? Wa atala maringaken mantala zalika tupai mungkon-mungkon apelmu ilal matup marang kang den supri. Ditani itu nek bojone wisuk ate rewel temen tukang apel ya. Wis. Sawan wacakno kabeh asma mau. Sebelum no apel no. Begitulah gampangane ping pitu macane welakno bojone bagaimana rasa khot mahabbah mongko mongko tumancep utawa merasuk kena ya merasuk tumancep mahabbah itu mane dobel iku gara ya apa cintane man aroda bi qalbi dalam atine mantalahu mantalah. Wah, bojo sama tergila-gila cinta sampai sampean. Watala pala nyukrih sapa mantak sapa watala barido. Nyukrih sapa man aroda rido ing ridane mantalaha. Bojo sampean wis sepurane dhek ya kulunga dalu gak teko. Ngono alat yang mengatasi terus-terusan aja pisan tok gawe. Ngapel bloko kok ngono. Tapi cara kene gak apel, kene gak ana buah apel. Sawu ae kene. Ngono piye kok bingung wis donga diteni. Wa iza kataba, iya. Wa iza kataba nalikane nulis sapa mana ing majalin bajalin iki. Wa iza kataba ala suhbat wa
malikun nanya. Malikan Indonesia sapa malikun ya pegawe ya. Satu rojo keduren rojo. Pak Igi Pak Camat ala sohifat yang atasnya lembaran minda bensong emas. Oh disini kang murni. Misalnya disini jadi bupati sama gawe emas yang murni sama tulisi mesaiti majalin bajalin ini dijimat masih wakamalan go soho malikin hu ing zahat no mau satane malikin baru disai dijimat bagaimana karena mongko ono soho malikin muhabanu anduene wibowo perlu wibowo di ayunina sing dalam peningali piro-piro menungso saane wong hormat gerak hormat gerak wibawane gede nang gawe ngisine dadi camat mongso ngene kok gak iso gak gampang ta wa manut sampane wong maka saya ngukir man ditulis mbok apa ngaku nulis masjalin ing kata-kata masjalin basjalin ditulis masjalin basjalin ala tobiin rososin aswat ing atase lempengan-lempengan rososin timah kaya dembogo timah aswat kang ireng ndelok timah ireng dembogo ireng ya kena digelempengan cek kaya kertas sama tulisi majalin bajalin saiki blokonya nulisi awal saatnya dalam kawitan yang mongso miyawmi sabti sama dino sabtu ini gitu dino sabtu mau jam 6 sampai jam 7 ditambahi ma'akoli satanya dawe Allah Ta'ala ditulis wa inna ala zahabim bihi lakodirun saat temennya kita ala zahabim yang atasi budalan bihi rujian Al-Quran apa ya lako dihentikan kuasa kabeh bapak orang ngobongi dupoman diobongi menyan ing tobi erososin ya aswat ya. Diobongi dupo di lo kurungful jenenge menyan ya ya ono mana cengkeh ya kurungful mana asalnya cengkeh kurungful ya wadallahu fi bi'rin wadallan nglebokaken mandu ing nglebokaken du ing apa mau susir naposa maca rososen ya tobi rososen sing ana tulisane majalin bajalin di Jawa ilang dukun wadalah fibi yang dalam sumur bihoitin lawan benang sufin teko sufin aswat saya kis kawana benang-benang ini kang ya teko ulu kang ireng moto nih kakak tambah nih Horo ma'uha moko umo horo moko sap opo ma'uha ban banyu ne bi'rin bi'inilah klan izine Allah sumure sap nek sumur kotor yo mau coba cek ilang kotori waman kata bau ta sapa ne kata panulis man ho toirin hu tishin loro yo fi kafe dalam epek-epek eman tulis epek-epek sampean watala moco mana ing hutirin hutisin hutirin hutisin hoi toir ne kene hutin kene wes diwoco mau epe-epe mau biar dia no wa asa nyuting man biar dia kelantangan man mau sama suting no ila ai aunen ing kodalau ila ayi aunen maring dindine ing kota moko manut aunen lawa maring man aunen makne apa ta sing pasena
ana nulungi aunin maknane tawata ana yu inu i anatan anulungi ya wong kang mitulungi wong kang mitulungi anu bae aune mare dadi kena dimaknani liya apa ya disudena ring ngene pacare dhewe pacare ya, mandut keluyur-keluyur ya, sama nek pengen ya mbirik bojo sampean wedok-wedok kan nurut sampean tulis nang tangan sampean hutirin hutisin sanwaca wis marang sudena ngene bojone wae marang nganut suwi gak melek-melek dah wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.